Ponorogo yo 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 Raga Arjuna Putra Agar bocah bagus Tapi coba ya ger Donde kang opo dadi kating dayangmu ya ger
menika wujudipun Patih Bojang Ganong Yosok Patih Bujang Anom Ingkang rikala semanten ugi anggenipun Prabu Kala Sewardana Bojang Ing tlatah putra pas palak-palak tak bentuk legan Raga Arjuna Putra adan sik Mas. Nggih. Sik. wujudipun Prabu Kala Sewardana Raja kang sakti mahabara berbudi bawa laksana Babasana rata das tampang paling pandewi seneng kereta Raja kang sederhana mas putus jajuwe Ingkang mrikala semanten ugi ana dantas marang dening sang
Tiang Ayu Dewi Songgo langit akan kesambut berdoa hidup tanah burung ono langkah tanah sampai kamu sendiri kepatem bayan Songgo langit kalau badai pun garwo Prabu Kula Sewangdono ngapun tenaken arak-arakan ingkang awujud kewan dasure ugi kang bae praja putra kang gagah perkasa ugi kang dipun iring ketabuhan para prajurit putra kang cacah setunggal atus sekawan dasa sekawan iringan Prabu Kula Sewangdono Tepuk tangan ketelatah untuk kedua kesumaran Ayu Dewi Songgo langit. Raja kang sakti mahapura berbudi gawa laksana. Agar bocah bagus tok nekang opo dadi kategori tok nekang opo dadi kesaktian yo alon-alon sing penting kelakon cek berikan tepuk tangan aplaus buat penggalong Raka Arjuna Putra. Hei Black kuwi anake wong utang-utang kaya wong kaya ngangkat gabah ae kok. Kuwi anake wong. Lho kuwi jenenge menara, Blek. Ayo ger. Jajal anake wong iku. Wong lek anake wah kon bayari. Aku sijen karo mboke. Tak omongi to le. Salto ke depan, amone gak iso ke belakang, ke depan. Glondong. Glondong jongker walik. Ngelu. Piye? Tak pirang botol lho mau. Dasku ngelu. Tak omongi rada maju. Saman mau wis freestyle ibaratnya yo. FF ya. FF. Ngene. Saiki salto ke depan. Lah gak bisa ke belakang, ke depan. Bisa gak? Glondong. Tapi le panggung. Kowe ngomongi godak apa ora? Jalone panggung lho, Dik. Iso gak? Iso gak? Iki lho tak kono. Kono lho. Ya panggung iki lho. Lek iki wis iso. Matamu ngene to. Penting wis. Lah, engko dibakili kancil. Mboke mau welingi aku, Blek. Anakku mau ning kalangan. Dimong to. Bener gak? Kualik. Maksud iki adewe iki ngomong cacilik ganong, pasti ade yo ganong, ade ngomong cacilik ganong, ora disusoni. Aku nyusoni kok. Pengen dimong. Cemburu,
Nek perkara iki dimong cemburu, pengen dimong. Salto ke depan bisa gak? Cungkir balik, glondong. Ya apa sih hari ini? Bagus aja digetaki. Namanya siapa? Evano. Hah? Evano. Sopo? Bu. Evano. Tuwek budek. Padha-padhane budek. Ditakoni. Kamu Iki cita-citanya apa? generasine Dewi wi. Ya penggano. Maling makleh maling. Maling bocah bagus maling. Apa? Penggano. Mengganong. Wah, kayak siapa? Dek, Mas Adikur. sapa? Sapa? Mas Adi goreng. Wonge ning Wonge gak ono. Wonge Ya ning apa kertas sih ngono? ono. Wonge gak ono nek kene. Ora Iki, bolo. iki kediri kabeh lho. Udu Jombang lho. Wis gak Kuwi iki sak balamu. gak wis. Iki bolone Adi goreng kok. Bolone goreng iki ati kediri dhewe kok. Heeh. Melu kumu lho. Ora usah mutung, ora usah mutung. Untune ireng. Dan Untukmu kuning kok. ora mesti iki ireng iki wis ireng iki lho. Bobogang. Ireng, yang sangat ireng. Ya. Welek. Tangkem enek mboke. Mboke boloku. Bolo cirak. Oh ta, Bu? Bolone iki ta? Dicontoni. Wah, Ade kenal sebagai- lho gak. Wis ngene wis, dicontoni ade sebagai wong tuwek dicontoni. Wah, aku sik enom. Tuwek dhewe. Tuwek kan kowe. Sing tuwek aku. Sapa? Pae iki lho. Ndi? Iki lho. Kopiah. Sepuh malahan. Dan ditunjukkan ada toko Kediri masa ya ora salto. Wah. Ojo ngisini-sini. Wah, dhewe ya panggah salto. Ayo Mas Tama. Oh, sik to. Iki yo ngono padha Kedirine. Padha aja sambat. Padha iki golek duwite iki. Lah kon salto tok. Wah. Enek. Lurahe enek. Jangkrik Kudu iki cali jane matahari ini. Kon medhok sik to. Kok Iya. Ayo Mas Tama, ayo pukul. Kata pos tepuk tangan. Iya. Wah. Was, iya. Ayo. Mereka tepuk tangan buat para pecondong Roko Arjuna Putra. Jorong filosofinya Indonesia. Iya. Was, ayo. Bocah bagus tok nek apa dadi kadek dayan pengger. Tok nek apa dadi kasedek musim petik kelakon alon-alon yenger. Ojo krusa-krusu sarmo kasebut. Hai. Lah, mereka aplaus tepuk tangan buat para pengganong Roko Arjuna Putra. Wow, lah, pas. Tepuk tangan kandungan Roko Arjuna Putra filosofi jalan Indonesia agar baca bagus ya
Oh kono aja mule jare ibu iku. Kon bisa basa Jombang ora sih? Aku luwe ya apa? Lah di segone. Andi. Wah. Kowe ngono ibuke malah ra sedo ngono kowe ganteng. Lah iya. Bagus temen. Ya ya wong Kediri ibu iki. Duwe anak wedok apa ora? Ben dipek mantu ngono lho. Tekono. Dipek mantu piye? Bu, duwe anak wedok mboten ngono. Gadah. Sepurut Yoga mantu. Setri. Gadah Yoga Setri. Lho, jabak bayi apa iki? Hei. Garangan. Hei. Lho garangane ucul. Bang bayi, apa kuwi? Sama Kewan niko apa kuwi? wonten aduh. Lah niki kewan kondi neh iki. Lah iki lho. Masyaallah. Lah we Bang nyapo? bayi. Iki anu siluman. Iki siluman Ora presisi. hantu iki, Casper. Kan pale wis Ora bar. jarene Jombang iki kota beriman. Bener gak? Terus Bersih, tentram dan aman. Aman. Aku nggih kerudung. jilbaban. Yo tapi ra ngono. Blek ya Allah ya Allah. Bang Alah bayi. kemayune. Alah. Ya Allah. Ya. Loro. Lah wong iki karnavale wis buyar. Lagi menggok rene apa piye Lah gitu. we mampir rene mah. Lah iya. Ora. Ayo. Agar Aku enggak kuat sih to. Ki mau. Masih mbak adike wis. Ganti Mas Ciblek sing ayo. salto. Ayo Blek. Kula salto. Ya, Damel niki salto. napa mboten? Damel niki napa mboten salto? Gak usah. Ben ketok Elek, Bek. bagus e. Ayo dibuka. Dibuka ae ben ketok bagus e. Kowe ki elek aja dibuka. Loh, aku loh. Lah iya. Ben roh kejantananmu jere. Ibu piye? Ayo. Kejantanan. Wes, awas. Tak watuk. Di sini. Padha wedoke guduk. Ndaremu. Lah aduh. Bang bayi. Kalau kok malah elek ngene. Lah kowe iki wis Iki elek. mau jarine kon Pak Es. Sopo Aku sing ngongkon? Jarine Mas Yuda mau lho. Jadi kok ade kesurupan kok. Hah? Ada toko Kediri kesurupan. Aku makan Pak Es. Ya adem apa nyangking demit? Ora nyangking kok sing nyangking kowe. Lah demite kowe kok. Gak kono ganteng Apa? ora aku. Ora yo Lah. paisan ku apik to ngene iki. Ibu, bapak. Apik Tin. Menengo to. Niki hewan dari ini sungai Amazon ini ganteng tidak? Enggak plus ya. Welek. Lah jenenge Ciblek yo kena elek. Hah. Lek masih loro iki. Ya ganteng. Ya kena ganteng lah. Gimana kau nih, Ble? Yo. Wes dan salto. Gak terima aku. Lah wis Iya, ganteng iya. dhewe aku elek dhewe. Toh. Iya yo ganteng Blek. Yo. Aku takon, kowe mau salto disawer ora karo penonton kene? Ora. Kowe kesalahan mek siji Tin. Apa? Ora mbok cepaki ada. Ah, Oh, ya apa arek iki congok rerek dremah cong. Bosone campur-campur dong. kita main mata, Bro. Bosok Madura iki. Lho, kon niku ya apa? Hei. Kok ceblok kok ndukur logo. Blek. Lah kok ditangkap ya tengah salto lah malah rempon ning kene. Ayo. Ayo. Iya. Ya, Wah, rempok mikir iki ya. Renyah. Lah, ngono ya. Nah, kepalu iki, yo gandet kurang gede. Tutuk kiet. Yo saiki. Iya yo dudohno lek kowe iki bagus dhewe teko Kediri. Iya yo ngono nesu. Sak jam. ki mau iki gene bandengane los. Wah, aduh aku. Lah aku Ponorogo iki. Aku kuwono, waduh ya. Kulone Ponorogo ngono malah. Yo, Ayo ger, bocah bagus.
pesona. Mereka tepuk tangan. Oblas buat para penggabung Rogo Arjuna Putra Manusia Indonesia Putra Indonesia Berkaki bajul. Bertangan monyet. Blasteran. alun-alun sing petek kelakon obat dadi kedaya prengger donde kang obat dadi kasete penggar bocah bagus alon-alon sing petek kelakon ya hei blek lah ini sunah-sunah apa lah berarti saltomu kurang medon ayo saltone ayo lho nyapa nangis awan dianu mas Ciblek hei blek Ciblek alah alah tak ginang alah taine kejeret alah iya ya kan kaget toh dek kan tahu sudah dicintai dan juga dia wedi Apa? hei Ciblek sawangan anakmu nangis lho nangis iki lho mbok apakno ki Mang Delon gimana nangis sih lho ngomong ayo le Ciblek Ayo Ciblek elek Ciblek elek Ciblek elek Ciblek elek Ciblek elek kecantol sisan ayo le yes minggu rasa juga sisan minggu ayo pukul mas berbeda bagus alon-alon sing petek kelakon Rogo Arjuna Putra awas Allah mereka tentu tangan buat tangan Rogo Arjuna Putra Kancil. Lah wis tak dedepi kok. Kok mbok ya Allah. Luar hatiku, Cil. Ora kancil basan ngene payu, basan aku guyu kabeh. Bu, aku yo
Hei, ngambung-ngambung anak wong. Bah puanas ya. Kancil. Le, Cah Bagus. Le. Cah Bagus. Kancil. Kancil. Le. Oh alah. Go momongan kok Kediri loro ya ngono ta ya. Pisan nah. Ayo le. Wah. Aku ora lho. Kancil. Aku Purno. Lah. Kowe iki mau salah kata to, Blek? Wah, Katoke bojomu sanu. Blek, kowe maneh mburi awakmu jaremu. melo dancer to. Ya Allah. Lagi ngoyoh ibu iki lho. Ora. Lo pesing jadi. Dibenakne Jel. Dibenakne ya. Wes, sip. Trio macan gitu. Hei, ojo kaya ngono, aki cah cilik-cilik lho. Iki. Hei, ojo. Iki ngisi-ngisini atraksi sing liyane lho, ben ro wong kene. Orang ngono Din, maksudku iki katok ya kuwi mosok salah katok ya. Iki ndengi check out ini. Kowe maneh mburi lek mumuni plorotno tulisannya 17 Agustus lho. Dasmu. Ganti liane, salto liane, atraksi liane. Lah kowe apa kowe? Loh, jajal liane sing ning dhuwur-dhuwur kuwi lho. Wah, Banci ora enek, Bu. banci piye to? Ya apa sih? Lah ono. Ya apa sih ibu iki? Ya apa? Ndrem ah, Cung. Kowe kepak Wis gantian ayo, atraksi ning dhuwur. nyocot urung Apa salam. neh? Saman nyawer gak? Lho goblok kan lho 50 lho. Ora. Oh. Ngerti ora aja omong lo. Ya. Oke. Ayo ger. Was. Ayo. Putra berikan tepuk tangan buat para penggandong RAB. Wow, oh, halo, ayo, was, halo, alon
alon sing penting kelakon nyengger. Awas, ayo. Awas, lo, oh oh. Putra alon-alon sing penting kelakon nyengger. Betambahin pangestu Gusti. Berikan aplaus, tepuk tangan buat berpenggalung Rogo Arjuna Putra. Alon-alon sing penting kelakon ger. Piye to Cil? Au. Sakit. Hei. Iki ki sualanya wis dicokot Dracula. Cuwokot manyak kok nek nang dok pasan. Banter-banter. Sing nyapa lho, Blek? Kowe ro. Kowe irungku mlebu silitmu ae. Mancep ae. Ki mau gak sengaja, Blek. Lunyu, Mas. Lunyu patakmu lunyu. Tenanan sing dhuwurmu lho, biasane menara kuwi lho. Gimana sengaja roro, Mak? Selelep kena irungku batin kok ganjel. Kena irungmu, irungmu mlebu silitmu, irung kena irungmu. Ngambun. Diulang neh, diulangi neh. Ora cawi. Aduh. Bentar. Ora iso melek. Gak iso melek aku. Iki Chinese kok. Diulang neh ya. Ayo tenan, ayo Mas Tama. Tenanan. Kesel Tenanan toh? Mas Justin ya. Kesel. Hukum. Benak ketone. Ayo. Bos tepuk tangan buat para pengalung Rogo Arjuna Putra. Nah, ngono lho. Oh. Hei.
Cil, cah cilik lho iso. Mosok kowe ra iso. Kok cah cilik mau lho. Cah cilik masih yo ndur koyo kirikku yo. Ngene. Mak tapi apik. Oh ya ya pintar-pintar. Golek ceperane mboke. Pisan-pisan namanya. Allah Allah. Nah, Ki mau ora omong to, Blek. Ben ono dhewe, Tin. Blek. Hah? Mas tak ambung ya Mas ya. Masa kuwi ya? Muni ngono ya. Mboke sing seneng ngambung. Aku wis mek pasrah ngene tok. Yo ben seneng ta bojone. Hei Tin, Jarno. Ada atraksi ben kuwi ben nganu sik ben golek duit dhewe. Ben rong rekosone golek duit dhewe piye? Jan koyo di Oh, aku bar iki leren. Wis kesel ganong. delok to. Piye? Delok Bu, Ibu. Jan koyo meteng 9 wulan ngoten niku lho Bu. Ya Allah. 1 tahun. Ento piro le? Seneng. Guyu. Ha. Kowe kok nangis nah. Kok Ora tamu. Lah mulai to, aja mbok duit mbokmu. Oh, iki gawenan dhewe. Aja mbok tukane rokok pi to. Oh alah. Nyise sik jajal mas-mase mundur ya. Ayo Mas Tama pukul. aku yang pengen ngono kuwi. Lah iya to. Beras tepuk tangan buat para pegadang rokok Arjuna Putra. Tetap baik pangestu. Istri. Tepuk tangan rokok Arjuna Putra. Filosofi Jerman Indonesia. RAP. Awas lo. Arjuna Putra. Berikan aplaus buat para pegadang rokok Arjuna Putra. RAP. Awas, ayo. Awas yang penting kelakon Jember. Tetap baik pangestu Gusti. Awas, ayo. Lea. Wah. Rokok Arjuna Putra. Slepret kepolokok kandang rea ketipong ngebar ponang loro selendrong slepret belok carane ke panganyongklak marae segak macan mangap bocah kena kali
prawoso ndeka gungan reok pranyoto gawe gembira Prabu kono sewat dolan sawadya bala dereng dangu ngirim lalamantu mojo ning tlatah kutha Kedhul ana ing tengah-tengahing peledan kabeh dening sang patih Singa Kumbang Marga tanding Prabu Singa bareng saking Nagri Buta Urdaya Raga Arjuna Putra Kocak bersuara nomor wajah berdekat lagi dulu Kalau kata dari jagat maju paling iblis podo cak-cakat Waduh Singa Kumbang mereka tanding Prabu Singa bareng saking Nagri Buta Urdaya Rawa-rawa pas malang-malang tak butuh legandeng nanti kurung neng lamarasong dolangit kalau musim membawa sobat yo bolong contoh siung pengapit nyontoh prawira yuto Singa Kumbang kretanding gawe pati wong terang wakul benaya warna-warna sedatoning kakang sang Singa Kumbang tembang nungkalawa mati Surabaya Jaya Prabu Jaya Buta Raga Arjuna Putra kerek Singa Kumbang sumangkah wani nadyan landang tato becel pelek kagate tembang kadatawa Kumambang was pokok meje
Putra. Wow. Prabangiro Sarbiro Orang Bangcono. Bener panguasa Waspanjalu. Saurane kewan awas podo-podo. Kabesar dulu. Ayo, ayo. Ao. Ayo. Ao. Ampun Sura Prabajaya Prabajaya Legita. Orang ngerti kredane patih Sima Kumbang lan Sawadya Bala. Orang-orang yang tinggal kelanggang colong pai-pai menjangan mati lengkap dengan kecanda siap kapit. Opa kapit, opa apit nak ketik lengkap dengan hatiku. Wow. Iya. Arjuna Putra. Wow. Sekarang kamu lagi serpadat aji kesesetan koper model lari jabang bayi warna-warna Raga Arjuna Putra Naga mawastuka asli malam putra saking karsaning Gusti tambah pangestu Gusti. Wow.
Rahim pangestu Gusti.
akhir ku tidak melupakan akan terkenang selama hidupku biarpun saya pergi jauh tidak akan hilang dari kalbu tanahku yang ku cintai engkau ku hargai Walaupun banyak negeri ku jalani yang kau sumber main di kata orang tetapi kampung dan rumahku di sanalah ku rasa senang tanahku tak ku lupakan engkau ku banggakan Rego Arjuna Putra Filosofi Cerdas Indonesia RAP Apa salahku saben-saben wetan sasu site mong kangen orang ira mong ngajak berpisah Sopo sing miwiti lan koso foto sing jalani atiku sing wis tresno tenan lan jebulane aku mau gawe dolanan eling apa ora eling nalika jamane isih nyanding karo netes kiwasko saiki kowe lunga tanpa kandha tekane hatimu Rego ora Arjuna beda kaceme tresnamu tari wangi atiku nalongso ning apa isih kok sia-sia apa salahku saben Sono kowe tansah nesu wis ra usah nangis sithik
Wisnu Putra. Brebes milih aku nalikane kowe pamit lunga mulai ora pasti ku neruske
non dupa mangalon buka tapet purba kala riwayat priangan ibu yang menampung malam di para cinta oleh putra sang Kuryang Sakti pelamangan taumi ibu ibunya sendiri agar dapat berlari di kala malam diminta menyiapkan telaga dan perahu semalam Nur di timur fajar tiba sebelum waktunya sang Kuryang sang putra yang tak memenuhi janjinya agar dapat Regal Poliger lari di Regal Poliger rasa tetap kaya jaturi Yongger diminta Tetap bahing pangestu Gusti menyiapkan Sebuah kula ingkang wonten ngomong-ngomong karo tunggal tapi jumarang raga ingsun dan perahu semalam Tetap bahing pangestu Nur Regal di Poliger timur fajar tiba sebelum waktunya sang Kuryang putra yang tak memenuhi janjinya Nur di timur fajar terbit sebelum waktunya sang Kuryang putra tak memenuhi janjinya agar dapat berlari di gelap malam diminta menyiapkan telaga dan perahu semalam Nur di timur fajar terbit sebelum waktunya sang Kuryang putra tak memenuhi janjinya Raga Arjuna Putra
Niki para kakang sawan putri para pamarsa kang minulya mboten kala babaripun tari bejakana ingkang sampun paripurna. Dongkap pasugatan ingkang kaping pungkasan nggih menika pasugatan tari rampok Singobarong. Atas putih babaripun para putra saking Raga Arjuna Putra.